nuruti nasune selera. Bisa terus merucut, mergo duit bisa dadi morat marit. Montang-manting rasane yen lagi golek duit, kaya layangan kang lagi mobat mabit. Mulane kuwi ngati-ati seneng entuk duit, weteng ngelih sak nalika dadi warep. Sedih awak lemes, kantong kempes peteng kluruk terus mulus, sirah mumet ati judes, mikir ora duwe duwe. Seneng entuk duit, weteng ngelih sak nalika dadi warep.
celekat celekit rasane ati dipanah kudu jiwit selenat selenit dan bagus sing gagah kene yo rasane ati celekat celekit ora enak mangan ngombe krasa slilik den bagus nyolong atiku mak selenit kaya ngene rasane yen jatuh cinta nyeleki aduh sakit cinta centit cinta centit lo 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 bah cinta centit cinta centit wong mati lako oba selenat selenit aduh nyelekit rasane kaya ditatah mesem genit kudu jiwit dan bagus sing gagah kene yo rasane ngati celekat celekit ora enak mangan ngombe krasa slilik den bagus nyolong atiku mak selenit kaya ngene rasane yen jatuh cinta nyeleki aduh sakit cinta centit cinta centit lo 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 bah cinta centit cinta centit wong mati lako oba selenat selenit aduh nyelekit rasane kaya ditatah mesem genit kudu jiwit dan bagus sing gagah wong nyambut gawe ambok sing
enggalo bubar wae rujak timun delek-delek terus ngelamun jarene bingung belanjane cepet nggo tuku sabun ngalaman donya warna-warna kahanane jarene biyen apa saikine katon piye ati murka golek kono ngebut kene jarene tiwas diongso jebul ora ana mareme dadane seset kakean pikir ngalam donya warna-warna kahanane jarene biyen kondo nalikane perang gede bondo nyawa dilabuhne negarane jebule muga-muga keenggalo bubar wae
gedang